kuburan mayit klambi abang kotondo motong wadah ubur gogolan duit Aku nek ana sing model kono niki bali yo kerabuk tebor tenan kok. Kepiye to? Heeh. Tak jauke mek siji. Mas Mik operator Mas. Ayu-ayu ning Tocil. Heeh. Aku Miki. Oh. Dan anggo mik apa ora? Oh, amike cilik kok.
Pemirsa disapa dulu. Halo pemirsa yang Banter. Lana. Iya lah, wedok kok. Suara lana, suara itu padha wae. Oh iya. Halo semuanya. Halo. Ini perkenalkan Banci Anyaran dari Cakrarimba. Heeh. Nama saya Mbak Jihan. Oh Jihan. Oh. Kuwi ne bengi. Nek awan Jihan. Oh Jihan. Nek bengi Jihan. Heeh. Nek sore Jito. Yo, dilanjutkan. Ojo disusu kok. Enak kesusu. Oh iya. Ya Ya kasih sumpuk jare Jihan. Lagune apa yuk? Han, lagune apa? Ayo pro konco. Mana tuh? Soalnya kan ini berpasangan toh. Iya. Gilalah kok sampean dhewe ra ono pasangane ya. Dadi sampean dadi ketuane. Iya maju rono kae liate. Rono maju. Ngarep kono kae ngarep. Iya. Wong wedok iki lho aku sih. Iya iya sing. Ha iki lho kok. Masa Yo tak. Ya. Yo. Esrok meras berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan ini si salat teduh 5 kali sehari jam semalam. Esrok meras berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan ini si salat teduh 5 kali sehari jam semalam. Ayo pro konco. Yo pitutur yo pengajian. Ya toh? Rukun Islam ki ono 5. Bener. Ya muka wis diputer pi. Ya wis. Muga-muga do ngerti karo syair tembang mau. Ya kurup lho nangkap topeng ireng yo pengajian. Heeh. Ya selawatan ya. Nah, iya. Han. Kok dhewean koncone nanti? Kancane wis dadi joget kok. Jajal beda wahyu nek wana. Han, jak ngadeg sik. Ben ana pasangane. Oh. Cak beda wahyu. Lho. Kuwi kepiye kok malah ning jaba ning nggo ora ning jero? Han, tolong jelaske kuwi. Kuwi kok ning nggo ning jaba ora ning jero? Iki variasi Variasi aja. Ngono to. Iki Pak Monol tembangnya apa Pak Monol? Yo, terus apa? Wingi latihan apa? Ah. Jan. Yo. Lah kok yuk tembangnya sing laku apa yuk?
Aja sasake kok ya yo pamundutan ngono kok. Sing diteter ki Jihan kae. Iya, wis ana mbok iki. Oh iki latihan mangkat masa saiki mangsane main kok ora ngerti lagune terus apa. Han? Iya mas. Apa ya mas? Oh. Terus apa lagune? Wedang ronde enak ya. Sore-sore. Heeh, wedang ronde gitu enak. Sentir. Oh, Sareleng Potro ya. Manut. Asamane bakule gawe mriyang awakku lirikane doa gawe bingung atiku saya dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka ya ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene ramai-ramai atas manis pelayanan sampai lama Terus apa lagi? Han, Jihan. Terus siapa ini? Mana ini? Iya. Pak Bes, pinala mriki Pak Bos udan-udan. Ngeronde. Bojone anyar matok ya udan-udan.
Makasih Pak Bes. Sukses selalu Pak Bes. Ojo nesu lho Pak Bes. Oh. Ya, terus apa ki? Anjir nek sapa jane. Heeh. Apa tak silake kotange Mak Iyah iki nggon warung. Saiki terusé lagune apa wajibe? Ya Irfani. Oh iya. Arek arep-arepan apa arek marep maju? Yo. Marep maju ya. Ping piro? Ping 8. Ping 8. Ya Irfani rancur sedang bagine muka-muka ku bilang ojo sirane nyamenyo miturut dawu pangeran. Ya Irfani rancur wes. Apane sing sithik? Han, nyanyi ya? Duet. Kok ojo piye? Duet. Apa iki satenane takdirku sejawabke sliramu petati petolambe.
iki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Terus apa Dan? Kok Dan? Ada perwan gerak. Han, Zian, wei benek ke apa? Ada penilaian. Iya cilik. Akhirnya rano isine kok benak-benake wae. Info sing sisine di. Kae. Tisi emosi, ngono. Wani ora? Ora wani jare. Terus apa? Apa? Usluk patok, ngono. Apa piye? Siap, gerak. Wajib wae lanang waton loro ilmu. Wajib wae lanang waton loro ilmu. Aja liran yen dura rasa pademu. Aja liran yen dura rasa pademu. Wajib wae lanang waton loro ilmu. Wajib wae lanang waton loro ilmu. Aja liran yen dura rasa pademu. Aja liran yen dura rasa pademu. Robi iku anane agawe wana. Robi iku anane agawe wana. Dina mengasunat Bulungi maring sembahyang. Dina mengasunat Bulungi maring sembahyang. Bulungi maring sembahyang. Wah. Apa? Sluku-sluku bathok. Oh, usluk-usluk bathok ono jare. Jare iki lebon demit apa to iki? Kok Ya, wah, kok mah medeni usluk-usluk kuwi, Pak. Om, Om Beniu. Oke, kok jenenge usluk-usluk bathok ki apa? kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia. Ada kewajiban kita di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa hidup derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah
Senajan Wis, saya, udan Bro. ora dadi masalah ya toh Om. Sleko padha Maju, bro. padha ela Surama mandang Solo la oleh payung utawa bak cendhet loloba wong mati ora obah yen pameten dipocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku-suku pato ela sirama banyak solo oleh payung muka tak cendek loloba mati ora utah kene percaya ora boleh duit meneh tante meneh cumuk Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku pato ela Surabaya selola oleh payung untuk macem it loloba wong mati ora obayan oba mateni putayan ora golek duit wis lagu apa ya alah wong wedok kok ngene iki lho gaune mlotrok iki putraku si ande lunga tamuruna ana putri kanggo gawe putrine sing ayu rupane Kentang ijo iku kang aku harap
kelenteng iso iku kang dadi asmane. Josep. Yo, iki arep-arepan apa arep maju? Ayo, kowe iki latihane piye? Ayo. Bahagia kita putra Islam, kita yang tunduk pada Tuhan, beringatkan lewat dari Tuhan, membuat panggilan malam. Salat yang wajib 5 waktu, dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Mari kita harap-harap suwe-suwe meh marip nek dadi repot. Wis mlebu, jauh lagune apa? Oh, yes. Wah kuncar iki ngawur. Edian gelut nggo. Ya. Apa kae? Pi. Kene sing banter kono sing wah urgutu. Apa to? Piye to, Lur? Ana sawandana raja muda Hei
nang ngarep masjid, nek ngantek kesuren wis 5:30 yo. Oh. Sari nandeng Putri Sari nandeng Putri Suri Pujan Sang Dewi Dua peri saputri menari diiringi lagu Sari nandeng Werkudara arane wayang sing lakoke arane talang lima sasi esok-esok kaya wong keblok sore-sore dolanan alon bumbung ati iki rasa wis beras ketan kok gawe lebaran sore-sore lagu muter-muter ketemuan atine babar ku sing berjuang wong liya sing nganter Esok-esok sore-sore dolanan long bumbung Pakatan langsung paten paling atur saking Sri Jakarta pilih pamitan kecamatan ing Galung ing Samaki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.